Semua jiwa manusia, awakmu sing duwe hati, sing duwe perasaan, sing duwe jiwa, kon ngalami apa ae ojo tau putus asa kon, ojo putus harapan, ojo sampe gak percaya karo mene. Apa ae wis, tetep percaya karo engko, karo mene, karo mben. Kabeh dosamu sak gedene-gedene kaya apa iku engko karo Gusti Allah disumet. Disumet diobong nganggo korekan ampunan nyatiti tak dosamu ilang kabeh.